Woi, yo mari iki. Lah buku mu ndi? Iki kanggo ke dijogo mari ngono. Yo. Potong. Yo. Se. Yo. Seto, aku ora oleh blas to. Mesing paling. Yo. Ini sih baru ngelamun Rono. Yo, oke. Oke, nyawang Aila terus ngelamun Rono. Oke, yo. Oke. Ada kayak yang dirimu ki mlaku ae ora sak lamo. Ya kok ngono mlaku rene, enggak usah dado.
Pierik, Pierik.